Aku iki arep gawe apa? Bes. Iki enek nanas sik tak cucine ya besti. Tunggu dulu sik. Lah, kulit nanas iki mau besti wis disikat bersih ya. Terus di kupas, dirah kulite bes. Setelah kuwi dimasukne ke dalam iki apa? Toples kaca. Kudu toples kaca, harus. Soalnya iki aku arep gawe tapace. Tapace iki minuman fermentasi dari kulit nanas. Manfaate wacanen dhewe ya bes, enek ning Google. Terus ditambahi apa iki? Kayu manis. Terus bunga lawang, kudu lawang omahmu ya bes. Bunga lawang dan cengkeh. Setelah kuwi iki ditambahi larutan gula aren ya utawa palem sugar ngono kalau bes. Iki dilarutne terus setelah kuwi terus dicampurkan ya bes. Nek sing duwe madu ditambahi madu gak apa-apa. Iki pokoknya kudu terendam. Ditambahi iki tak tambahi banyu kengko guys. Iki lek ora iso kacluk, iso diwehi pemberat gelas kaca ya guys. Ben fungsine ben terendam. Lah bar kuwi terus ditutup